Yeah.
Rupa ri sedeng narindro ya so ngelaku gembira marang siang metu Prabowo koro maweli an lesos aprakem
sing satini dini dhewe Kristin apa mak rasa bungah jroning manah ora kaya bengi iki nduk tinimbalan sowan pinjenipun Bapa Paryono alias Gepeng duwe gawe apa mak iki. Alhamdulillah kesempatan antuk nugrane Gusti Kang Maha Kawasa mboten misuda Kang putra mantu nduk nirbaya ning sangsaya kalih kribil teping sami kala Allahumma amin nggone nyugata para tamu nduk wah ngrawuhke kadang-kadang pamatri budaya campursari mat-matan mawan ora ketinggalan tunggone kiyayine kentir wah jan alhamdulillah jebul nenek kono-kono iki kok kaya begal ning barane omah kok jebul wiyayine ya alus. Wah, tenan kok. Apa-apa iki njaga martabat kok. Sining kuyung wonten Triwidyawati. Wiwit saking ler piyambak menika mitin saking laladan kutha Mikiran Semarang. Menika Mbak Kristin Manyulwati.
jejen. Gawane Pak Sleng nalika semono. Sane gandeng suwe ra mayu krawitan wis mleh nyampur sari kena renes. Ingkang angka 3 menika gawan kotak Restu Laras. Wonten Dik Siska Avanza. Wingking sang ladan kutha Boyolali. Menika klebet bosipun putri nggih nika. Dadi pati uripe yoga, sinden, MC, wah penyanyi niku enten tengah niku. Dadi ora wani do neko-neko karo cah siji iki. Kentir aja ndo ora penyanyi iki ya ora wani neko-neko karo cah siji iki. Mantek do neko-neko wo napa bidana. Bidana potong. Ya nek klimpe apa paling sok WA ngono iku anu. Kasambung Triwidyawati. Ya, menika wingking saladan kutha Karanganyar. Sampeneko sampun hijrah wonten pun tidi. Wonten Sukoharjo Makmur. Waduh. Matur nuwun menika Mbak Indri Ayunda. Pesinden ingkang sampun kondang kaloka donya dumugi akhirat nggih cah niki. Karana tinengganan punden sepuh min sepuh sami lenggah jumbo swasana kadang-kadang kepareng ngaturaken suko parisuka nyuguhaken para tamu karena campur sari Restu Laras menika campur sari mat-matan ya. Bebilih saking bapak-bapak sedaya mangkih pareng gadhi panuwun lir gumantos irama langga mat-matan napa dene karawitan sioga gati ngestaken dawuh bapak-bapak sami lenggah. Gandeng isi rada wengi mat-matan sik petanjake to. Ya, di tanjake sik karo lelenggahan. Sang saya dalu araras lintang kang abyor kumedhap titi sunyo tengah wengi lumrang gandaning puspita karwaning putyaniro sang dicoro ambrengga Oh.
jroning parigyan katon lengang karena kaprebawan kadang-kadang pamit budaya yang kini marah mangayun jumbo swasana nduk diaturke jineman ular kambang ya kena jineman gladek glinding ya mat karo wedangan lungguh jegang udu tujuh enam wah jane wis pokoke lali utang ngono kawiwitan saking di Indri nopo di Christine nopo Siska wah niki sinden telu ini berbobot kabeh cara niki alat elektronik ngoten build up kabeh wah tenan ayo nduk diaturke jineman gladek glinding nek mung ular kambang wis tau liyane tau coba gladek glinding tokno lho kaya ngopo ya kaya ngopo singo terto mongso suara kok jan ketok arum neng ati dan trecep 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 neng sirah iso mak neng dasar pancen piyai iki nang lambene tipis badhe rada nonong ngoten niku suarane elok tur duwe watak betah tenan tegese betah nggone nyambut gawe sabar kesabaran linuweh ngono dadi cara duwe masalah apa wae iki ora dirampungi kanthi perkara sing kira-kira nyongkrahke kahanan ning kepara sabar ya nduk terus nduk ya ngopo hantu toyo nanineng Ruhing rasa rasa mulia tangkat demo karen lelang
anyarangi jemudul konang pakormatan Tirtowarno mawi rasa ginastel ya wedange lagi panas tuh rada kendel daharan jangkep wah jan dahar midangre sumantri di Indri wis tenan daharan bebasan kurang moto sithik iki ketutup karo suarane Indri ngono terus kaya nduk ya Cahyo Katri Tri Tri Wosnya Wicici Soko Sugarjo geser mangulon neng Bukiran Trata Semarang di Kristin Manyulwati wah iki yo suantene jan wis karo Kristin iki jan jebles ora tenan yo sithik-sithik iki dumrata ketok waradin ketok adile ya iki senengane mule genjrit karek saknyukan e kok alah yo gen rata tondo dang Wiki saat ceritis penak suaramu deh, tenang. Ya. Kepiar kepiar. Wah, pancen suworo gede suworo mangan sekolahan gitu tenang kok. Biar kita naliko sekolah gitu ngentek ke sawah pirang-pirang patok pak. Mulo ya temonjo gini. Wong tuane nggo nyekolahke. Nanone nung. Ya. Sriku Thank you.
sing pepak ri siji kudu eling marang Gusti Kang Murba Jagat karana pinaringan sehat berkas waras caos pangipur para tamu sampe lenggah kanca-kanca sing angka loro nuwun gung panun tanpa pindan katubuh paryone kang sampun paring kapitulasan dhateng kula sakadang wah matur nuwun sesuk bakal setoran lunas lan genep ya ya le terus kele win lelono te Mas Kendir, kata-kata diambil ke mboten. Wah, kudu ngono cedhak nang kawasamu, jadi aku mau ya suluk salam karo danyange sing mbah reksa kene, si Danyang Kendir iki pokoke ora dulu salam biasane iki dadi jo kesiku kok. Amin sewu le aku ngono. Ya, dadi itu izine iki insyaallah lancar. Le, Win. Kayung yon hening mikol suket di entul entul seneng banget ora bisa kumpul kono iya kono dari kita dikesurung ini tak suaranya tambah lancar lah iya ini kira-kira penyanyi yang sambat ora kuat suaranya tulung dikit napas buatan ya maksudnya ya muka tenan kok ciri kase restu laras itu udah ditanjake melu restu laras itu arah sindan cikir gomo lo ngatus sumpah tenan orang nutut tenan iki siji sindene 800. Padahal nek nderek restu laras niku sindene pun do ngarani lho Di. Ngarani. Nek ora 500 ora lah kok malah nyiarke 800. Jare 800. Lah dibayar 800 semua njaluke go semua. Oh ngono. 800 karo nggowo salon sitok go mulih. Eleh, tutuk le. Pogo gandeng wis wengi kanca-kanca tanjake widya ati cacah telu kaya apa trajange ciri khase resto laras ditanjake ya Dik Win kaya apa ciri khase sing gegem iki mung kowe nah ngono dadi liyane iki nek ora kowe iki tenan ora nguasani ngono ya le
Ora ketang 15 ya. Wis mundak to Le iki? Wis lumayan to Le. Iya iya iya. Ya, tanjake kanca-kanca. Mangga. Kula nuwun. Restu laras. Maju, maju, maju.